Anoman ngamuk, ana kawan ngamuk, Petro ya ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu njoto sing kula arisan. Kula mundur. Delek ora sampeyan ora delek. Cilokan. Cilaka piye? Wangsul mawon kula samboyong Semal Badraraya mbangane kula lemuk. Kula meng Anoman sing maju enten pabaratan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju selempak. Nggo wangsul Semar urung diboyong, lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula mesti uripe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar didengok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Napa nilai lho Man? Wis sato elinge. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani karo sampeyan nek jeneng sampeyan ulang buku ya monggo. Nek ati sampeyan turangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, Nur. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju. Ana kawan rampung ana. Nggih. Ora kecang alon-alon rampungane Man. Maju aja kaya bocah cilik. Nggih, Pak. Petro Ndara Dursasana ya mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karo kadempel klebu kowe klebu Gareng klebu Bagong Anoman sing kondelke dadi betenge bapakmu acur-cur wandane. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean lho iki mung batur gedibal wong elek nyolong mripat karo ngalahke karo Dursasana lho menang apa sing dadi nyatane piye sampean mriki butuhe napa nglabrak kowe ya lho mau iki lho sampean mriki ajeng napa nglabrak kowe nya lho ora penak to terus dadak kowe omongan ciwas kowe omongan lho angel pisan gretak sampean isin. Ya lah. Oh iya. Lah mulut nyon ajeng ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, mengkari mateni Anoman. Benak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun dia. Ini jame mepet iki wis. Ayo. Mudar tenan kowe pun malah alhamdulillah sampean iso mateni Petruk urip ya mintu ya utang dhewe iso. Ya. Pecah. Nang pecah gak iso. Mati dening aku iso. Mesti mati nek pecah. Pecah wong ora mati tenan medeni. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iso. Dadi kempot barang ditoke ayo. Ya. Buri. Lho. Ora apa-apa to. Lho kena isih mutuh kok kon pokok iki piye. Ya. Ya. Gondodo. No, wah, dan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah, pun sirah empun, cengel empun, jojo empun, wis. Nek cara satria gentenan. Usu ngomong gentenan sapa? Wong aku mek tokon ngantem kok. Weh, sampean ora isin kok dibrisani kiai akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibahas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula mirang. Yo, ajake. Buri, yo. Podo-podo ampuhe. Dodo, yo.
Dodo. Wah, ya kemedunan. Waduh, Petro, waduh. Waduh, edan. Dodo, besok ngapunten, Bani. Dodo ya terus mak tutuk. Ora apa-apa, rame. Nah, Buri. Dodo. Riki. Buri. Dodo. Yo. Ngene iki perang ora kokan pulah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Oh. Iku dikake. Sip. Kowe entuk palu semono gedine, Kong. Palu nggo nutuhi aspal asile. Men modal. Mate ora. Ambo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modal. Dedir. Turu kok ning dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh, mumet banget, Ban. Mumet piye, Petro setan. Ditoke sirah kula ora diantem-antem nyeluk Bagong kok palu gede banget. Lata. Man vertigo kula. Piye vertigo? Napa-napa kuwale pripun niki tak gawa Kakang Prambantuna pripun. Surgane Bapak Iblis lanat. Petro kantong bolong karo gareng Bagong Anoman. Merusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Kyai Jundamane ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladrak wondo Prambantuna parat. Raja Melayu musuh Begawan Durna menggawa pusaka murup sak obor. Pucuke Raja Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Tru. Belani wong tuwa iku ditata nyawa. Kadepane, kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna nggawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk sego rasat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Jundamane modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna, Tru. Wis ngerti nek kowe sing nantang Durna, ning nganggo hitungan wong glutu ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe men ngokol tok metuke Jundamane mati tenan. Ayo semen. Wis semen. Tru, rasa wedi. Wong urip sing dinteni apa? Tak petoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe. Ayo ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneane riyone iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Moya aku tok candhet meneh Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Arek karo maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak.
Aku tak ngomong karo bapakne durung nggo pusaka. Aku ya ngomong bapakne durung nggo pusaka. Aku ngomong tuti, "Atul Bapak, ora maju, mudhar tenan." Akhirnya sadar, "Ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggo perapatan kono liwat desa bali nang Bapak." Ora jupak raimu mudhar kowe. Wis ayo Atul Bapak. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sanipun Bapak tiwasan Pak niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna Bapak diboyong teng Ngastina sebabe Durna beto pusaka saka lima wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor ora pangling Cundha Manik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun Bapak kula nggih ajre, Pak. Wedi ajre. Wedi karo Cundha Manik. Apa Gong Cundha Manik? Cundha Manik, Cundha Manik sing panah bedore Dasmana murup sak obor. Bedore monggo Dasmana aku jane dhewe lho terus iya ning kalah lho Cundha Manik nggon aku ora ana cahyane kok nggon aku biru erem dapure ora jenenge apa nganamu ya nganggo Cundha Cundha Manda Cundha Manda iki nek kling-kling ngono kae enak duwe pusaka mbok dipethokke Bagong ora kepethok Pak dhewe perapatan wetan aku perapatan kidul. Wis rasaku karo omong kene temu karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro, Bagong aja mlayu mati. Lingane macaring ratri minenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ayo aja padha ndelek nang mrene Semar kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna nantang karo Begawan Durna sapa ngaku barang aku mlinggo Kyai Cundha Manik padha nang gurine Semar padha wedi anakku. Ayo sing cangkeme apa banget kae. Kon ngomong ngene, sambuk iki wonenganku. Kira kok dilekke. Tak incim banget Kyai Cundha Manik ora digawa, linceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa kok? Muni maksud ngono arep apa? Sabar penemban, sabar. Semar mangsa dikaidak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak martabate Durna kudu martabat. Wong, tak kira martabat. Mari dikaidak mbok dipangan ora, menengo-sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Astina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis, kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih.
nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Astina sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta esuk kula mang boyong teng negara Astina lole kentos lalu kimbol manyor-manyor juning jungkul ana dadi alas dadi ana Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ning jagat nyaluk malih kagoreane Semar Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah katuraken menapa sampun paduka mendikaaken Semar ora kena banci ndimbanci ladan. Matur nuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca jawab panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri istaken jauh. Kira Petruk nyuwun pamit. Hati-hati yo manah ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Jawa sami-sami kira. Kira Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati yo, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak pratamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang. Wong kula arti basa senengane omongane terus mbok ora plak-plek terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya. Ya wis bener. Wis ndang bali ngono. Iki istaken dawuh. Iya, Anoman sing hati-hati ya aja kaya bocah cilik iki istaken dawuh.